neng omahe ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng diserangan goleki ora krasa ati bengi Bapak Son pica, solo te
sembah nuwun terima kasih. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Nggih, setunggal lagu mleh kula tak nyuwun Mbak Elisa. Oh, nggih. Duet kali Mbak Matur Elisa. nuwun. Mriki Pak Matur nuwun Mbak Arimami ugi Mbak Chandra kapurih. Pamujatan menapa, Bapak? Caket kali Mbak Elisa Ngeten. monggo. Nggih. Pripun? Mas Gareng Paon duet kali Mbak Elisa. Oh, nggih. Soalnya kula mboten lagu sing kula jauk Nih, niki. nuwun sewu Rama, mbok bilih menika lelagon dangdut mboten napa-napa nggih. Wonten ninggal katresnan. Ninggal Oh, kapan? oh, nggih. Nggih, menika. Malih. Aturaken nggih, Kula mandhap Rama. bujang. Nggih. Matur Matur nuwun. sembah nuwun nggih, Pak Nggih, Tarso sembah nggih. nuwun, Pak Sembah nuwun. Tarjan. Nggih. Nggih, alhamdulillah barokallah. Nggih. Nggih. Matur nuwun Pak. Waduh mboten sarepot-repot Pak kula nggih. Waduh. Dados pripun nggih kula ngeten iki. Waduh. Kaget lho aku. Oh, lho. Iki mau mak jeblok ngono apa ngono lho. Oh, nggih. Niki ancase pripun Pak niki, Pak? Pak, niki pripun Pak niki, Pak? Aku yo gumun yo saya. Iya, Mas. Jalang ngadepane debok terus saweran kok yo ro ae. Kaya weruh lho. Aku yo Padahal ning gumun. wingking, ceto ning mburi kaya langsung ngono lho. Padahal biasanya sing awal aku karo awakku. Lah kok ro abang-abang kok tungguin. Lah, karang ya cah sekolah ki ya beda, Mas. Ngoyo kebutuhane oke. Nggih. Terima kasih. Terima kasih kembali kepada Pak. Wah, cunduk laris, cunduk laris, cunduk laris. Amin amin amin. Ya. Oh, carane ditemplekke kuwi. Templeke, yes. Oh, iya. 50.000. Oh, Niki gunane sing- apa Mas ngono templeke kuwi? Niki nyuwun ngapunten Pak Tarso, limbuke tesih wonten setunggal melih sing dereng dicundhuki. Oh. Urung kabeh. Urung sakabeh. Lah iki garenge ya urung dicundhuki. Lah niku lak bareng wayang wong. Lah Iso niku wayang kulit. templeke kono lho, wayang kulit, wayang golek, wayang uwong ki Oh, iya. dikompliti, Mas. Oh, iya, iya. Ngono. Modele Halo. kaya nek Piye? warna ya wong golek dhuwit nduk. Iya, Mas. Asem. Gara-gara jepitne dhuwit ngono lho. Heeh. Aku sok ben mah nuwun sewu Mas. Pripun? Gawa limbuk nek 10. Dadine mentas yoga iki. Asem. Ya. Yo, Apa omong. jenenge koleksi kok. Monggo menika kalau wau Nggih. Mbak Elisa kalian Kang Mas kula Gareng, Nggih. Pak Tarso nyuwun tembang inggih menika ninggal Ninggal katresnan. katresnan. Nggih. Muga-muga ninggal katresnan ya nduk ya. Iya. Ninggalne barang sing apik. Sing apik. Ninggalne barang sing becik. Becik. Jumbuh karo kahanan muga-muga bengi iki kasembadan. Amin, amin ya rabbal alamin. Monggo Mas, garap mriko mawon. Loro-lorone, ya kibot ya kono. Oh iya. Ada keyboardnya? Lho enek to. Wah, doh. Wah. Kobalorapsi. Ini dari pundi Pak? Keyboardipun? Niki- Musik. Oh nggih. Borneo Reborn. Asik. Niki bolang racing. Bulan racing. Balap apa piye? Kandhane kok iso. Nggih, monggo. Ninggal Ninggal katresnan. Katresnan. Nggih, Oke, monggo. masih bersama Borneo Reborn. Ya. Buka sangka ndangke. Monggo. Iya. Yuk. Nggih. Ya. Monggo Mas, yuk. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Asik. Ayo Mas Gareng. Ninggal katresnan. Aja ditinggal lho kan. Yo, kek yo.
Dipos. Kene banter, Banter. kono ya banter. Ah, keseseken mengko menggeh-menggeh. Keseseken menggeh. Nggih. Menggeh-menggeh. Rada alon gen aja menggeh-menggeh. Iya. Mengke megar mingkos ambekane pon. Apa kuwi mikar mingkos? Megar mingkos itu ambekane sulit. Iya. Oh, kok Megar. panjang sekali bahasa Jawanya sulit. Iya, heeh. Oh, berarti kalau sulit berkata-kata tuh megar mingkos berkoto-koto. Yo. Aku mari-mari umpet dhewe terasa lagi iki. Ayo. Nggih. Ayo, monggo. Aja lali bali. Wes ngene iki gayeng. Andani kok. Carane nek mau masih apa pemanasan rada anget-anget lah iki wis mulai panas ngono lho Mas. Oh, Pak Slamet karo Pak Joko tenan nduk lek tasakuran iki mesti rame. Rame. Kabeh diundang ora migur gamelan tok campur sari. Campur sari barang. Wis kompelit sak opo-apane. Iya. Pelit. Ya pokoknya di ngapura nyuwun pangapunten ingkang kathah sederek-sederek menawi kathah ketal-ketul atur koto-koto ingkang kurang prayoginipun nyuwun sagunging samudera pangaksomi. Kita kituling atur. Kital-ketal kitul-kital. Kita kituling. Tunggale migar mingkos malah. Mas Dalang. Dalam Kang Mas kula Sing gareng. wonten pesinden ingkang dereng jumeneng. Tadi aku juga dititipi pamundutan Oke. Mas Kareng. Menapa? Aku melaku tirik-tirik sekon dhuwur kono langsung diamplopi, tempeleke ning konto tanganku. Tadi ada amplop. Tempelek. Iya. Mana amplopnya mana Mbak Yu? Ini Nggih. nek amplop kok takoke lho, Loh. dalang iki mangsaku. Yo, Ya ora apa-apa. urung apa-apa di amplop endi ngono. Kang apa salahnya tanya? Dari Penggemar Elisa. Waduh, makasih Pak. Request lagu Gap Guguk Asmoro. Apa? Hati-hati lho iki, hati-hati lho. Hati-hati lho. Enek kene cedak alas lho. Kowe gelem mangan guguk. Aku baca iki lho tulisane. Guguk Asmoro. G-U-G guguk. Lho, oh, deloken dhewe wacanen. Bener lho Mas. Napa? Mosok ta Gu? Dari Enak. penggemar Elisa request Request. lagu Guguk Asmoro. Kuwi karepe B ngono lho, ning keclonet crit ngono. Kowe nulis iso tipe ya. Ngramong WhatsAppan nulis manual ya tetep tipe. Kalih napa, Mbak Yu? Gubuk Asmoro kalih podang kuning. Asik. Ditujukan untuk sopir rombongan. Penggemar Elisa Elisa. Simpan nuwun. Tepuk tangan untuk penggemar Elisa di Purwantara Wonogiri. Iya. Nggih. Sembah nuwun. Berarti Nggih. lagune Gubuk Asmoro ta duduk guguk. Gubuk. Awakmu ngopo aja ngono? Piye? Ngomong guguk Asmoro nyawangmu nyang aku kuwi. Kok iso guguk Asmoro? Aku carane tak teker kandeli lho, tak kandeli. Ya aja guguk aku ki. Caps lock. Kire. Oh ya. Nggih. Gubuk Kira-kira Asmoro. luwih cilik lho, Mas. Ya ora apa-apa. Anakan itu. Mbokne kan asu. Ya, Anaknya betul. Giring. Betul, Aku ya. belajar kok basa Jawa. Kalau mbokne itu pite, anake kutu. Kutu. Ya. Kalau bebek itu meri. Meri. Kalau Ya. jaran belo. Belo, Belo. Kalau lutung kowe. Ngadepe nyang. Ya. Sampai rana ada tulisannya Sudah. ada. Kowe mau karo penggemarmu asline kowe iki bolonan kok. Kok bolonan Kowe piye? nyawang aku guguk ngerti aku. Jenenge anake lutung kowe. Lho ya jenenge kuwi lho. Pancen bener
anak lutung jenenge kowe delok ning Google. Terima kasih. Ya. Berarti kowe ya sebangsaku. Lah ngopo? Lah gelem salaman karo kowe berarti kowe bubuk. Iya. Walah. Ya. Tolong. Taringi anu pakai bawa Mas. Oke. Kamu lah suaramu kaya ngopo? Mok bawani ki aku sik nembang. Aku wedi lek kalah karo Pak Slamet lho. Weh, Iya, ya Pak aja Slamet kalah. suarane penak. Iya, tenan. Aja sok ngalah tapi melengkapi mau wis slamet bar iki dikabulke. Oke. Ayo bol. Ngomong kabul ora apa-apa, sing penting kuwi aja omong guguk. Iya. Kok ya. Pinter Pak, pinter Mas ya. Ya. Iya. Aku lek karo dulur lanang iki tenan. Oh, wah. Ya. Oh, wah. Wah. Dulur lanang. Kok le sempak. Suwun nggih. Ya Allah. Wes, Ya ja. iso sempak lho. Aku dulur lanang karo Mbah Kom. Kompak ora iya. wong arek. Nyingkar nyingku. Apik Pak Slamet mau. Tapi Pak Slamet ngopo ora ngomongi Pak Slamet Rasa nesu, rasa motong. Marah-marah, Aja oleh marah-marah. marah lho. Lah ya lah. Cang ganteng. Wong arek kaya Wiwitane nyingkar nyingku. Wiwitane nyingkar nyingkur ya Mas. Ngene iki. Lho Namo. madhep kono iki, kowe kono aku kene. Nah. kok iso. Segone teko. Kok sego. Lingsem yen kemutan. Isen. Iya ya ora kelinganku kene ora bagahi ra jalukne nesu. Iya. Wis. Mriki sekawan lho Pak nggih. Iya, Mas. Aku yo ngomong lho awakmu ora ngerti sawiran bolak-balik rono. Aku ro sego ya ndak Iki ya Mas. Iya. Wenteng. Lingsem yen kemutan. Lelampahan kang wuri bareng ya Mas ya. Kowe ra ndelok aku ra ndelok kowe. Jelok iki kesempakane wong loro iso Kompak. bareng apa ora? Kompak ora. Arek. Mung kompak semangat bareng. Siji, aku ndelok layar iki. Iya, iya. Tresno tulus nadyane engku bekas moro. Jane kowe kok ning dhuwur aku ning ngisor to, Mas? Ya wong lanang kene dhuwur wedok ngesor. Nadane. Iki padha ngono. Lah, ngapa? Dhuwur kabeh, ngisor kabeh kok kowe dhuwur aku ngisor. Pagi malam. Tapi ora kena. Ora kene piye? Bawa jajal ya kudune ngesor karo dhuwur iki Ya. nadane kok ya. Yo. Mari kita lanjut. Yen liwat aku keli. Yo. Masuk Mas Hera. Aku bukae kepingin aku leren. Ya yo. Ganteng kaca gak Iya.
Aku